soalnya bolo ku ketek ning kene iki. Ya tak tambane sing ngokek kabeh YouTube iki ketek kabeh. Lah kok opo, Pak? Ngene iki ora menghargai aku. Kamu hargai 75 goni ya. Yo ora ngono kuwi kok. Aku ki ngewahi contoh kowe lho. Contoh yo. Hah. Mbok aku wae kok ora kacang kusuk iki. Bukan ada bisu, Mak. Mak emang dia ramah tunai dong. Bisa tak tahu, kacang enak. Iya. Lagi ngomong contoh ini loh. Iya. Gue ramah harganya, biasanya laku murah tangannya. Lah, suge yang ini, Mak. Thank you.
Katanya lain kayak tamu. Lah karena aku nyetop kowe, cukup aku wis sing nesu sebagai kancamu lho aku. Kancamu Blackman. Iya. Iya. Awak dhewe kan ndas padha. Padha. Foto padha. Foto padha. Ping padha. Ping padha. Tangan padha. Tangan padha kabeh padha. Ana sing beda. Apa kuwi? Ngene. Kowe ngene, Mas. Ganteng kene, Mas. Ganteng kok ya to. Pinter sugih yo. Lah ora iso nyukupi keluarga nggih apa diguwa mabuk, Mak. Kaluan sing elek kerja keras, Pak. Elek nek diilang ngene. Lah. Heh, saiki diilang elek sugih kok. Kowe ganteng kere ora sugih apa? Iya sugih, tak rapi bareng mati. Aku mati. Jeneng kasih jenenge. Aku mati apa kok, Dik? Mati orang mau pitung dino ora usah mbok kondangi. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Aku kan dikira mati. Aku tunggu. Tunggu lu ketek ya. Bisa nil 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 mati. Kowe ndongane aku mati gak apa-apa, Dik. Aku ora usah mbok kondangi pitung dino ora usah mbok kondangi ya tadi ya. Hah? 40 dino langsung mbok kondangi. Lah ngapa ge? 100 dino susulan aku. Ngapa jongane genti? Heeh. Kowe ora kuat aku, kowe ora berjuang ning kowe. Heeh. Saya tak temeni jus bakul wortel, Dik. Ngombe aja jus wortel ben mirip anu Padang ben ngerti perjuanganku jangkrik. Aku karo iki sudah sawah limo. Apa gila? Salah. Aku gede Ali Bang Pater. Salah. Aku mati ya. Sejauh ini lah, jadi saya tahu dulu lah. Benar benar. Moga pinarak sih bokonge teles. Sama ngene apa? Piye? Entek sawah limo. Yo. Lah wong lemahmu iki nggur ning pot telu kae. Pasti utang kowe. Eh sawah limo wis sawahe sapa? Sawahe tanggoku. Iya kok. Wong lemahmu nggur pot telu kok kembang. Kok tanduri kembang pacar banyu. Terus ora usah kemlalat kowe iki kok iso. Wis urusan kowe wani ora? Dek, Dek. Ngajar wong kira di lempol, Dek. Oh, ampun. Lah, kowe iki kok. Wis terus tukane es krim, Dek. Kowe terus blas ya iki apa lho iki? Tukane es krim, Dek, ya ya wis lah. Kok tak tumani mobil Ferrari. Lah, kok Ferrari apa? Maksudnya mau mobil lewat tadi kok main mobil. Ayo, urusan wani pura wae. Wani ta, warana. Warana. Wani warana karo aku. Ora selo, ora suril. Ora ketok, ora. Lagi rata cedekan. Ora ketok, ora kintil. Ora ketok, ora kintil. Ya. Kleben-kleben. Saiki saiki biar-biar. Lah piye? Apa iki? Lah ayo, apa iki? Lemben, lemben, mesin, mesin. Apa kuwi? Ya, saiki-saiki. Ya, saiki-saiki. Ha. Lah ayo, ayo, ayo. Terus, terus. Wes ora mager nyeklek nek gapek. Wes ora badan iki tak duit, lara malah. Wes aku ae. Aku mau ngedit. Yo aku lho. Lara aku. Yo malah yo apa? Wei wei wan. Ngene durian kok. Lho, arek gelem tenan ya. Apa ngene? Lah iki ya mau tak ngomong. Ora. Ora sira ora sutil. Ora sira ora sutil. Ora melok ora kidil. Ati ku lho. Ati ku lho ora lak maharu kok lak. Pablo nya bobo tuh. Pablo. Lho, lek iki gampang lho. Piye? Gampang. Gampange
ngerti mentok ya yo. Lah beli sosok. Kokocoke piye beli sosok? Bener lho jare Mat Arbil iki. Ya wong wedoke rada yo ya. Oh iya dhewe ceritane kowe iki wis ganteng gedhe dhuwur putih. Jane aku muni gantenge kepeksa aku. Aku yo. Ora wani rapi. Ora mentok lagi. Ora rapi yo ben meneh power komplek aku nyampur. Iya, bae penyakitan. Penyakit aturane kowe. Aku karo Mas Kentong kok. Ala bios, kentong tak bios kabeh. Ambar Mas Kentong kok nyapa lho. Yo, ayo putri, matur nuwun. Ki wis milih aku. Tak kok ora sik. Ki wis milih aku. Yo milih wis wae, Bapak. Ngene. Oh, lalap pun. Saya tak ganggu. Eh. Ayo put, bangun. Lepas apa sahun lagi? Orang Thank you.
ini gue batak loh. Wong wong lori patet. Batang gasmu. Serasi nggak? Serasi nggak wis aku jane ngerti. Sing siji ne baroro ati, sing siji ne baroro ati, saiki ketemu masa depan untuk baby baby. Kowe lah beras kencur. Kepocokku api-api kok aku beras kencur. Lho, kowe iki aja salah. Ngene-ngene aku munakne kowe beras kencur kan aku lak loro ati dhisik. Tau loro ati. Padahal beras kencung kencur itu mengandung molekul-molekul zat instrumentul. Opo to iki mau? Opo tumen pelajaran aku? Sae molekul baru mesti. Ngene iki nek bocah ora tau mlebu fisika ngene iki. Ora tau mlebu fisika kimia ngene iki. Lah jurusan iku TIK bagian mesin lho, Dik. Padahal kencur kuwi mengandung zat molekul-molekul. Oh, lho molekul. Lah atine dhewe iki lah butuh zat molekul-molekul. Lah aku lah lulusan Arab. Dadi nggae kolak-kolak. Dadi kowe lek nyeluk wong jenenge mak ketok-ketok-ketok. Tarung rumane wingi ya loro ati. Eleh kok aja ngono. Aku ge request dalan liyane kowe nyapon nangis nyentih-nyentih ning kene. Lha saiki kowe ora usah mikir ngono lho, saiki enak aku. Ora kek nyapo ya nek asem. Ora ono nggih dadale iki. Dudono mak. Kowe iki ganteng kok kowe iki. Wong ora petakmu lho. Ya enak ngono aku lho maksudku iki kok ya. Kan kowe baro ora ati lho. Petaki kowe lho. Aku tak dadi pahlawanmu. Dalam kamu sakit hati gue mau pilih bius deh berarti gue mau pilih bius deh ini apa bius bius banget cepet tuh gue tiga yang sini budek jauh aneh lah kamu ngerti kajang iya kowe iki wis kowe ora rasa ora rasa wong lanangi oke aku enak gedung ya lho kowe nyapa kowe tau ketemu kowe nyapa kowe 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 iki mbok nyadari wis diilang ngene lho iki kok kok dadi atur merah ya tawa-tawa barang lha iya to saiki enak aku ya to kowe rasa ngono kuwi to mandangen aku lho padahal aku kayak gini gini nyanyi loh kini ku menemukanmu di ujung waktu ku patah hati aku nyusul deh kue kan menemukan di patah hati dong aku nyusul deh laguku soal romantis kurang gak masalah romantis kering sudah rasa romantis gue Wei, mamunyo kadeping. Rene yo. Mamunyo kadeping. Wong akeh tabu wegah. Sopo sing tabu? Dijajal-jajal iki wis ora ati ya, goyangan iki rubah ora iki. Ya, goyang iki. Semangat to ting, ya Allah ting, dulu. Kowe ra aku yo kanca bareng, nguyu yo tak baturi ngono. Thank you.
aku ra sido minang kowe aku. Lah ra iso dirobok-obok ngene yo. Jadi lu harus gaya sepatu jinjit atau sikil ku didajar kejoy ini. Wes opo no? Semangat. Wes opo? Lah ini kan kamu gak. Oh ngene yo. Wes opo? Iki wis acara iki dadak. Awak dhewe matur suwun dek. Iki manggu geguyonan. Muga-muga makento di Paris Gerwaras sama lurahe sama masyarakat. Nggih, mugi-mugi masyarakat Maron seger waras terus. Terus rezekine lancar gitu. Sebetulnya teng kita kelintune asale matur geguyonan niki wau. Mbok pilih teng kita kelintune ngapunten ingkang sakarang kathahipun. Niki saiki dadak monggo. Ayo Mas. Tapi